kalem santun priyayine lembut feminim kaya lintang kok joget nek bedak kabeh lho. Lho nek olah yo aja nemen-nemen. Sing nggih Mas, bedhe. Lah iya to. Kuwi lo nyanyi lho kuwi lagi ngadeg tok wis bedak. Ngapunten nggih Bapak Ibu kedap wonten urusan. Mosok penonton kok guru ngenteni kebaya bedak lho. Lah niku wau kula nggih pun santun lho pun paring salam-salam dan penonton. Ini ku bentuk santun saya loh Mas Sabar. Ya percaya Sel. Aku Jan. Anu Mbak Lintang sudah kenal loh sama Mbak Seli? Sudah pernah bertemu di mana ayo? Di Malang. Oh iya, ternyata masih ingat Mas. Niki sing ngeratoni Malang. Oh, lah, jenengan keturunan loh. Kali nyaman. Mangkelek jenengan. Mangkelek jenengan sedaya niki pergi ke Malang ke Gunung Kawi tenang wonten kula ten mriku. Oh, begitu kowe lho. Kok tekan Gunung Kawi barang iki lho. Nggih kula niki tunggale Mas. Oh iya, dan luar biasa. Tak sapa? Apa Seli? Kemudian si kamu punya sak lintang ngono kuwi. Nggih. Oh, ya sama lagi. Kecil, imut, cantik kayak di lintang. Mayu Mbak Isa kedua aku Mayu. Aku kan memang cantik. Wah masa? Nih, coba sampean lihat kecantikanku. Aku ketemu matamu Mbak. Lo tilek cepat aku Pi. Ini namanya mata yang lebar. Mana kamera mana? Oh iya. Kamera. Ini coba kamera. Ini mataku. Mana mataku ngono. Lihat mata saya. Lihat mata saya. Namanya cempe ta? Mata kanan, mata kiri, mana mataku, mataku. Wale. Wis dalu, Seli. Selamat malam Mas Abang. Semangat 45 loh. Semangat 45 spesial buat warga dusun Depok Mas. Iya, jajal sama-sama sih. Jajal, semangatmu kaya ngopo? Nah ya. Heeh, lu penonton semono kae kok. Disapa dulu Mbak Seli. Heeh. Pak Imam Wenting Roko. Kakak. Selamat malam warga dusun Depok. Loh, kok generasinya mau risi Pak Bu? Selamat malam warga dusun Depok. Ya ampun kok lemes yang sebelah kanan. Selamat malam Bapak Ibu. Yalah, luwe semangat sing kanan Mas. Padha wedi Mbak Lembok plototi ngono. Lah apa? Artinya semangat. Mataku ini punya bahasa cinta di lintang. Setiap aku melotot kayak ngene iki. Lah ya kuwi setiap kuwi wong wedi. Itu tanda cintaku. Aku melihat satu persatu warga dusun Depok. Dan kayak CCTV sing ngomong ngene. Itu saking cintanya aku nang warga dusun Depok. Lu bahasa cinta ya. Bahasa cinta Mas. Saiki Lintang sama Mbak Seli mendampingi para ya. Boleh. Nah niki kula aturi mingga mboten ngira-ngira matur-matur kula, Bapak Jito, Bapak Mujadi, Kang Sarto, Pak Bayan, Imam Seswanto kula aturi minggah wonten ing sasana budaya. Ayo. Monggo Bapak Jito. Ya. Monggo Pak Jito, Pak Mujadi, Pak Bayan, Imam Seswanto. Monggo Mas Dewi.
diadem anu niki Pak. Niknya. Nun sewu Bapak. Menikah Bapak Cito ingkang pundi? Menik panjenengan? Oh, Bapak Cito. Monggo mriki Kak Cita, tengah-tengah mriki. Di Bapak Cito di sebelah sini, Bapak. Oh, jenengan. Oh, jenengan pripun kok Pak? Jenengan mulai. Iki kok goroy aku Kak Cita. Aku iku percaya karo sampean Kak Cita. Lajeng Bapak sinten panjenengan, Bapak? Bapak Lopo, Bapak Loko. Menika Pak Bayan nggih. Bayan Mariki. Oh, mboten ngersakaken minggah? Mangke dibariki Jo. Oh, nggih. Menawi wonten Mriki, Pak. sepatah dua patah kata atau permintaan lagu monggo bapak napa badhe dados wonten. Pembangkangan. Oke, siap. Nggih. Badhe duet, Bapak. Sabar jaloke wong Jawa iki. Nggih. Sebenarnya kula Pak Jawa. Oh iya, siap. Nggih. Mbok pilih saderenge nembangaken tembang kangen nggih Mas, barangkali ada satu kata dua kata untuk warga dusun Depok. Ngoten nggih Mas. Nggih. Wonten apa mboten Nggih, Bapak? wonten apa mboten? Ya alhamdulillah warga Depok ya senang gitu aja. Senang, ya ampun Pak Yono, jenengan iki kok lucu dan imut ngeten sih. Lah mulai aku digoroye karo Pak Yono, jare Ya udah lucu. Ya, tembang kangen ya, saya kan Siap. minta mendampingi bapak-bapak. Nggih. yang lembah Pak Cito kali Pak Yono. Ya didampingi itu Anjir. sama di samping-sampingi di menyanyi bersama lah. Menyanyi bersama. Pokoknya ini berempat paduan suara nggih Mas. Nah. Maka ya dadeke buka saka tenar sik suruh langgam. Yo, balik kita, yo. Aslinya nggak paham.
kan Bapak. Lah, luar biasa. Ya aku sabar nek kula Pak Jito oleh nyawer karo ngeten tangane. Terus Mas. Disanding dhewe lintang kairo. Matur nuwun sangat nggih Bapak-bapak. Matur sembah nuwun. Mugi-mugi dilancarkan rezekinipun nggih Pak. Panjang yuswa sehat selalu. Amin ya rabbal alamin. Nah, kita dulu istirahat dulu. Iya, Sama terima Mbak Sari. kasih. Dilanjut ke ya siapa iki si ono kena pamundutan sing durung dipinangkani lah ya alon-alon waton kelakon gremet-gremet watone slamet sareh-sareh watone pikoleh ya Mbak Yu biar kita ayu sekali tak aturi berdiri ono ing panggungan Mbak ayo semuanya jawab ya weh hey. Sepinin suasana ya. Selamat malam Wilujeng Dalu Nduk. Selamat malam Pak Dalan. Alhamdulillah bisa bertemu kembali dengan teman-teman Astabrata. Nggih, leres Pak Dalan. Bahagia semangat Nduk. Semangat Pak Dalan. Ya kudu semangat. Harus no. Iya, iki sowan ning Depok. Doa terbaik apa Mbak Birgita? Semoga warga masyarakat Depok ya. Depok, Depok sehat sedaya nggih Bapak Ibu. Amin. Panjang yuswanipun. Amin. Rata rezekinipun. Amin. Wah, tekaos Nduk. Kok Pak lihat doa pemroni. Mulai mental. Nah Bang Jo, ini ada permintaan. Ono sing nyuwun sing ono kesayangan sing lagi ya. Kesayangan. Sing nyuwun Mbak kita. Ayo. Siapa Do? Sehat. Siap, siap. Mau siap belum sama sehat. Berarti beneran maaf ya Pak ya. Iya, sama-sama. Ya. Ya. Oke, ya tajaknya kayak apa? Yuk kesayangan Mas. Ya. Maka.
Wis katur sayangan. Ayo terakhir yo Sinta, Mbak Nia, Mbak Aulia kalau semuanya sekarang pisan yo. Ya. Yo, sepatnya coba kayak apa? Yuk. Oke. Selamat malam Sinta. Sugeng dalu Pak Dala. Sugeng dalu nih ha. Good night Mas Dala. Nih hadir gini. Sugeng dalu sama ini Mbak Aulia Panesti. Sugeng dalu Mas Akbar. Sugeng dalu Dekang Ayu Sekar. Sugeng dalu Mas Akbar. Iya. Ayo suaranya kayak pilik warna-warni. Hubungannya apa? Oh kacanya apa nih di warna orang. Pilih berempat, apa ki? Caping gunung atau lewung? Ayo pilih. Berempat, ayo apa? Diskusi. Lewong nggih. Lewung oke. Digesernya ya. Berempat, sing kompak. Gerakannya disamakan. Ayo. Untuk permintaan lagu liane disambung ning paket songo guru-guru sing ombel jagate lah yo. Yo lewung gara bedruk coba kaya apa? Ya gue balik rasa nang gamelan. Yo.